blegegeku gek sak dulito mel mel anak anung anindito bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa boleh nolo garing padha rajo sak praptamu nolo garing anakku mbarep cah bagus. Sawetara kowe sowan ana ing Karang Kadempel. Dole. Nonamit pasang Kalimantan tinepihna ing lodone dumeweng tawang tuwang. Kanjeng Rama. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangaming pabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Rama Semar sesembahan kula. Rama Semar inggih Rama Badranaya. Ayo ya tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya Le. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan Kanjeng Rama. Prayogakno nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Pambayun. Inggih menika pun Nolowi Gareng. Iya, Petruk padha rajo sak praptamu. Pangestunipun Bapak Wilujeng bekti kula kunjuk Pak. Iya Petruk tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya Tole kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring pangestunipun Bapak amawahono kabagyaning gesang kula Pak. Iya tak tok anu gawe gedene atiku prayogakno nggon mulungguh sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantara ponokawan Bagong anakku ragil sing bagus dhewe Podorarjo sak praptamu Bagong. Pangestune ayah. Mbok yo sing biasa wae kowe iki wis gerang tuwa kok ayah-ayahan. Men kaya ngono e apa jenenge wong saiki. Ha iya. Pangestunipun ayah. Wilujeng nereng sambikala ayam. Lho. Bar ayah kok ayam. Ayah. Kemarang kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa cah bagus. Pangestune Bapak Tampanana ya Tole. Kula pun dienggo jimat paripen dayanana ing kasantosan pangestunipun Bapak amawana kabagyaning gesang kula aya. Iya. Prayogakno nggonmu ngadhep. Kok ora nganggo sandangan kaya kakang-kakangmu. Kowe kok mung nganggo katok training. Mongko nganggo tali plastik. Kula saniki dadi atlet ya. Wah. Dadi atlet yo. Heeh. Lempar lembing. Apa kok? Lempar lembing. Lempar lembing ora. Sumuk, Pak. Ya iso ora apa-apa. Neng kene pancen tak gawe kepenak. Kowe arep nganggo sandangan apa wae sing baku. Tata kramamu ora mbok tinggal. Bagong, nggih, Bapak. Prayogakno nggon mulungguh. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Bagong, Bapak. Ya. Ngene ya, Dole. Mesthi wae kowe kaget apa to sababe kok nganti bapakmu nimbali karo anak-anak supaya sowan ana ing Karang Kadempel. Kejut raos sing manah kula, Pak. Daya-daya kula ngampiri Petruk. Tumuli kula sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang wigatos nyadong timbalanipun Bapak Semar wonten menapa Bapak kok nglempakaken dhateng para putra sedaya menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mrayi wadi tumraping para tetangga lan para kawula padukan Karang Kadempel monggo kula dherekaken manjing salebeting Bali Wisma pepanggihan Catur Netra kelawan Kang Putra Punala Garing semanten ugi kula Pak nyadung dawuh Bapak badhe paring timbalan dawuh menapa kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna semanten ugi kula Pak Bapak gadah niat menapa menapa badhe ngendikaken piweling-piweling ingkang terakhir Gong tak tunyu lho Bapak iki urung apa-apa kok wis diomongke piweling sing terakhir ambok menawa Bapak iki wis tuwa kok kemarang Kang Putra pun Bagong cuma dong dawuh Pak wonten menapa wigatosipun Bapak Semar Dorodo maju le padha sowan
Iki wigati tumrap aku lan anak-anakku kabeh. Ning ora kok wigati pribadiku ora, ning ya ngembet marang kawula sak desa karang kadempel kene. Mula rada maju nggon musowan Nala Garing. Nun nggih. Ngestaken dawuh, Pak. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Andra ingkang Pusitorum Kasiling Samirono Mre Sekar Gadung Kungas Gandanyo Maweh raras renaning driya Om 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 Petruk lan kowe Bagong. Bapak iki seneng. Bapak iki bongo. Bangga kok bongo. Bangga. Dene aku minangka dadi pengareping desa Karang Kadempel. Udakara wis dina ingkang kepungkur lan mbok menawa sasi ingkang kepungkur. Desa kene iki ditetepake minangka dadi desa budaya lan desa wisata. Nggih, Pak. Iki ndadekake bungah rasaku. Padha karo desane awake dhewe iki pancen digatekake karo para pepunden-pepunden sing minangka dadi pengayomane awake dhewe. Lah, saiki kowe minangka dadi wong-wong utawa anak-anakku sing mapan ana ing Karang Kadempel. Tak jaluk kanthi banget. Apa sing wis diparingake dening pepunden mujudake desa budayan wisata iki wajibe pancen mbok upakara ingkang kanthi becik. Aja banget gampang rumangsa dadi wong desa kene tumuli bombong atine. Ning bombong tok ki ora cukup, seneng tok ki ora cukup kanggo njogo sing wis diparingake dening pamarentah ya kuwi wujude desa budaya lan desa wisata. Kudu mbok jaga kabudayan ning desa Karang Kadempel kudu mekar. Semono uga papan-papan wisata ora ngemongake wisata ingkang sumadi-madi saka alam nanging uga panggula wentahing para kawula sak desa Karang Kadempel mujudake kapinteran. Ya kuwi Karang Kadempel kene iki wis kondang dadi papan panggonane sentral kulit tas setapu sepatu kok setapu lan sak piturute iki asale saka kene. Mula wajibe kuwi padha dijaga. Carane njaga supaya tetep menjila kondang kawenang-wenang. Lah kuwi eneng pundake sapa? Kuwi eneng tanggung jawabe saben-saben kawula ingkang mapan ana ing Karang Kadempel. Aja diya dinia, aja padha regejegan
tetep rukun manunggal tetunggalan bantu binantu antaraning siji lan sijine. Ning akhir-akhir iki Semar kena omong ora nganggo basa sastra bareng. Sastra sapa? Saiki nek ngomongke iki rasa nganggo sastra-sastronan. Sing baku kawula iki ngerti, penonton iki paham. Oh nggih. Akhir-akhir iki kok wisatawan. Wala kaya wisatawan kok. Para-para sing padha rawuh ning Karang Kadempel kok katon sudo. Iki jane eneng apa? Nala Garing, Petruk Bagong, kowe sing minangka dadi pengarep-pengarepe eneng apa? Eneng masalah apa? Moro gage matura. Kene aku matur Bagong ku kena imbase lho, Pak. Mergo sing ngeyel dhewe iki Bagong. Ning nek bapak kersane aku matur ya ora apa-apa aku tak matur. Hah, piye? Mergo penemune para-para sing padha golek sandang pangan lumantar dodolan kuwi durung manunggal. Durung manunggal piye? Ngene, Pak. Kono-kono kuwi akeh papan-papan wisata sing dumadi saka panggulawenthahing para kawula mbudidaya mujudake ketrampilan tangan kaya to lan liyane padha karo kene. Ning kono-kono iki pendak-pendak ana puluhan para warga saka Mancanegara, para warga saka kiwa tengen ingkang padha rawuh mesti padha diparingi sing gawa iki mesti padha diparingi dhuwit, ngono lho. Dadi padha betah tekan kono tekono. Ning nek kene sebagian padha diparingi, ning ana uga ingkang isih ngengkel ora gelem maringi. Lah nek carane kaya ngono kuwi ora jeneng kok ora kompak to, Pak. Nek ora kompak dadine sing padha gawa pembeli-pembeli tekan kene iki do ora seneng mergo ning kene ora entuk apa-apa. Ora ngelingi yen to rejeki saka sing kuwasa kuwi janjane awake dhewe ming minangka lantaran. Ora dikukup dhewe ning uga diratake karo para-para sing bakal nampa rejeki. Bagong kok ngono? Sik Mir. Mau ayah kok saiki Mir. Iki masalahe rada serius iki, Truk. Iki perlu apa jenenge iki? Ana pembelaan saka aku. Aku buka toko tas ki ning tanah-tanahku dhewe ning nggon-nggon aku dhewe. Kok dadi aku dadak ngenehi sopir-sopir bis ngopo? Lho, kok sik sopir bis sing gawa tekan kene gong kudu ngenehi tip. Kaya aja nganti kowe malak terus rejeki tok pek dhewe. Nek carane kaya ngono ora mung kowe tok sing kapitunan ning tangga teparus anak kadang padha kapitunan. Mula sing kompak. Ayo, nek diparingi paringi semene bareng-bareng. Men kabeh mengko nek kondang kabeh tekan kene kabeh dodolan kabeh kerejeken kabeh. Ngono lho, Gong. Terus aku kon menehi. Heeh. Aja malak, tak andani lho, rejeki iki nek malak sudane cepet, Gusti ora paring meneh. Percaya karo aku. Nek rejeki kowe ora malak, diratake karo tangga teparo, diratake karo sanak kadang, diratake karo sing wajibe nampa rejeki kuwi. Wo, arepa mung entuk sithik ning ajeg. Entuk sithik ajeg tinimbane akeh mung sepisan. Pilih endi? Pilih kabeh. Lho. Pilih sithik ning ajeg. Nek sithik ajeg kudu tumindak kaya ngono kuwi. Apa-apa iki digawe sayuk rukun, marjinamatan daya dinayan. Ngono lho. Ha to. Ha iya. Piye rasamu? Duh. Ngopo e? Lin dodok kena keprak. Terus piye nek menurut kowe? Nek pancen ngono wis kompak aku ya saiki melu. Lah ngono. Nek ora kompak kuwi bakal ya dadine ora apik. Nek kompak nyawi setunggalan ki apa wae wis to, Gong. Sing bagot, sing abot bakal dadi entreng, sing angel mesti bakal dadi gampang. Lho, ya ta? Sithik akeh disyukuri, aja malah. Oh iya. Ngono lho. Aja terus kowe entuk rejeki akeh terus ora mbrebel sithik-sithik. Oh, nek kaya ngono kuwi ora ndek kanca, ora ndek sedulur. Heeh, ya, Truk. Ha iya, wis saiki kudu kaya ngono. Siap. Wis saiki aku arep padha karo kanca-kancane. Ya, ngono kuwi. Ah. Syukur nek wis ana siji sing diudari angka loro babudaya. Babudaya kuwi ya kudu dijaga merga iki awake dhewe mapan ana ing tanah ingkang kebak budaya ingkang wis dadi tinggalaning para nenek moyange awake dhewe mbiyen. Awak dhewe wajib nglestarekake. Ngono. Lah kok saiki padha diya diniya.
gareng wingi wis gelem jadil kok saiki wis ora gelem. Malah nek ana jadilan lunga. Aku ana sing ngandani nek jadilan ki musyrik kok ya, Pak. Ana sing ngandani nek jadilan kuwi nyembah setan. Sing kandha sapa? Hah? Sing kandha sapa? Ya ana pokoke ya ana. Pokoke budaya ya wayang barang kuwi ora apik, wayang kuwi ora becik. Dugangane cangkeme kuwi wong. Kowe iki ora kok nyembah wayang. Wayang iki dadi tuntunan, tontonan, tatanan lan tantangan. Kowe tak omongi ya, wong delok wayang iki nek tenan-tenan li delok mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono. Wong Jawa iki alus. Wong Jawa iki kebak sasmita. Ora kok cobloko. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki sasmitaning lakon sewengi mau apa, becike nggo endi, alane nggo napa. Kuwi ayo padha diunceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono sing ora seneng karo budayane awake dhewe. Mongko kuwi wong Jawa, kok nglarang adat budaya Jawa. Ha, uteke wis kualik. Nggih. Nek kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu ning omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya ning negaramu dhewe. Lincak blangkon surjan jarik kuwi tok upakara sing apik, aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik, iket ki bakal ora le nyolong. Lah kok dadi disalahke ki luput ning ngono apa? Kowe kelingan ora? Wayang iki mbiyen digo nyebarke agama karo Jeng Sunan Kalijaga. Lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi? Nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa, isih warek mangan wari tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, ayo do nguri-uri kabudayan Jawa. Ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Tegese nek di papan kowe mapan ki ngregano budaya kono. Aja kok malah tok singkang-singkang, kowe ora ndek tangga, ora ndek kanca. Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Sok nek mudhar arep mangkat ning kuburan dhewe apa kowe? Nggih, Pak. Kowe kudu duwe jati diri. Lah iki lho. Wong iki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedhang. Kancane gayeng ngalor kowe melu ngalor, kancane gegeran ngidul gayeng ngidul kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Mula jati dirimu kuwi ketokno iki lho, jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresno budaya Jawa, ya aku kudu seneng budaya Jawa. Wong kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Kampleng ya itu. Sopo? Sopo? Gareng iki. Lho kok gareng iki? Gareng iki mung kurban kok. Gareng iki ora salah kok arti kampleng ora. Sengit aku, mulane saiki kok sing teko latihan jadian kok kurang siji iki bol gareng kuwi to. Kowe iki ape lho, reng dadi celeng. Celeng matamu kuwi ora. Ora ana sing iso kaya kowe iso bijek-bijek mergo sikile pincang. Nan, trampil nek joget mulo aja. Kuwi iki ora apa-apa nek. Wis to. Ora apa wong kuwi iki mung budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mempercaya marang panguwasaning Gusti yang karya jagat ngono. Sing kandha sapa kuwi? Ya ana kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa. Sithik-sithik ngarani dosa iki apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa iki mung Gusti. Ngono lho, reng waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite. Kuwi ora apa-apa, kuwi budaya. Ya ta? Ngono lho, bener. Bagong ki arep wong kucruk ngene iki malah pikirane cerdas ngono lho. Ayo ta, ora sandadak piye-piye. Oh iya sesuk tak menyang truk. Wis kowe iki nduwe jati diri. Iki budayamu kok arep ogre-ogre. Lah, nek wis kowe eling saiki aku tak omong, nggih Pak. Aku ki rak kepengin bangun desa. Bangun menah. Sengit tau anggure titik-titik bangun, bongan bangun. Kaya materiale iki cukup. Sito, Kang, kose. Kose. Aja nesane susah. Ku kok njur cicit mbangun cicit mbangun. Ah, jian wis ngatimo iki karepe piye to ya? Ngatimo iso apa? Kae bakule tas pojokan kae wong e mblegentong dhewe pancen.
Wanto. Ayo. Titik-titik bangun, bangun. Semar nganti kesel aku iki mbaya wis man. Liyane jalukane kuwi engko ndak duka. Ndak ora seneng. Nganti aku iki ngarang lakon ning panggung lho. Heeh. Mergo mbungan bangun, mbungan bangun. Ngladeni para penonton iki kudu beda, kudu beda. Ayo ngene iki sapa candhase suwe-suwe. Ayo. Nek yo ngene lho, Gong. Malah justru kuwi dadi bab pamecut tumraping kowe. Kudu selalu berkreativitas, selalu berkreasi. Engko nek kowe ana ning nggon streaming ditulisi Semar Mbangun Desa, ngono kuwi terus cok jejerke beda, ora ana tokoh-tokohe sing biasane kuwi penonton tertarik. Lho, kok ngene? Piye iki kok critane? Ngono. Ngomong iki kan iso wae kene iki. Wis ndase kesel. Ayo kudu dilakoni. Wis kesel bayare ora full. Pak Desa anu Wanto ki sapa? Kowe karo Piai Manding ki piye? Kowe ditimbali nang kene ping bola-bali. Oh, aku nek ora tresno ora. Ha iya. Kabeh ki semanjing dadi sedulur. Mula sing jeneng budaya iki ora kok mligi menggo golek dhuwit. Heeh. Ning go srawung karo go ngibadah, darmaning wong seni ki ngene iki, Tru. Oh. Dharma iki tegese kewajiban nglakoni urip bebantu marang sak padha-padha. Lah, aku isane nyumbang ya mung nyumbang kaya ngene iki. Heeh. Nyumbang lumantar seni, nyumbang lumantar budaya kanggo ngatonake tresna karo pepundhen-pepundhenku sing lenggah ning Manding kene. Iya, ya bener ngono, Gong. Heeh, ora apa-apa, ora masalah. Terus piye, Pak? Kersane? Aku pengen bangun desa. Piye? Areng kowe dicor ya? Ye. Yo. Apa si Wanto ae dicor. Dideke nang protelon kae men. Nggo dadi apa jenenge iki? Anake wae dicor. Oh, anake wae, Pak. Heeh, aja. Lidike ra jamak-jamak. Eh, kok sih, Kek? Bangun kuwi ya mung sarana bangun lahir lan batin. Tegese bangun lahir kuwi wujudan ingkang kasat mripat, bangun batin kuwi bangun bebarengan ayo to. Saiki rasa pangrasa ati pikiran ditunggalake. Awake dhewe iki wong sak desa. Yen wong sak desa manunggal tetunggalan dadi apik, wis to, percaya. Desa tanggane sesuk mesti meri. Nek desa siji dadi desa loro dadi kebak karukunan. Desa loro dadi desa selu, dadi sak kecamatan, dadi sak kabupaten. Munggahe dadi sak negara rukun apa ora kepenak uripe awake dhewe. Bener Pak menika. Ling terus kersane Bapak pripun? Niki anak-anak mung kari nderek, anak-anak mung kari manut kersanipun Bapak Semar. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek? Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek? Aku ana syarat-syarat sing kudu dilakoni. Syaratipun menapa, Pak? Syaratipun menapa? Syaratipun apa, Pak? Apa anak-anak kon urunan semen loro-loro? Semen loro-loro nggo ngopo ora? Ayo bantu Bapak. Kowe wedi, Reng. Sak rit. Kowe. Sing setengah rit ditibake ning Karang Kademel, setengah rit kaya ning omahmu. Nggo ngopo? Guru ki kowe. Ya, karaku kok sia-sia ki ngopo tegang ora? Aku iri ya karo kowe. Heeh, ya wis ben bejane dhewe-dhewe kok. Eh, dan tenan kowe iki. Ngene kat suwe-suwe guys ben ora apa-apa. Ha iya. Ah semono garang iki. Kuang remuk awake karo. Ya wis ben wae iki senane ngopo to. Heeh. Kowe arep dikaei jaket rek karo sapa? Karo bakule kulit. Oh, ning ora ana ukurane jaket kok uran U. Apa kok jaket kok uran U? Paling cilik kuwi. Ayo. Terus kersane Bapak, aku tak ngandhake syarat-syarate marang anak-anakku kabeh. Nek kira-kira aku ngandhake syarate kowe in iso mujuti apa ora? Kersane siji. Aku kepengin Karang Kademel kene iki ora ketamung sedhela, ketunggon kembang cangkok Wijaya Mulya. Waduh. Sinuwun Darawati sing kagungan. Iya. Anakku telu sing saguh rono sapa? Waduh aku nek tekan ngadu-adu iki awakku dadaku sesek e, Pak. Petro piye Petro? Sikilku iki lagi wae mari asam urat. Aku nek tekan kono ya ora tekan, Pak. Eh Bagong apa? Aku iki mah gejala bisu e, Pak. Oh gejala bisu kok iso omong iki gejala bisu ki penyakit iki aku tak takon karo kowe.
rumangsaku ora omongane kok sarwa. Siji Sekar Wijaya Kesuma. Loro ya kuwi Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Nggih. Angka 3 ya kuwi pusaka kang loro cacahe. Nenggala karo Alugoro. Telung pusaka utawa papat cacahe kuwi anu gawanen supaya prapta ning Karang Kadempel lenggah sawetara ning Karang Kadempel. Nek telu kuwi iso rawuh ning Karang Kadempel, pambangunan desa iki bakal rancak nolo garing. Si jemdroning pasewakan wadyogong tanpa sabawa. Kaprapan tining sang nalindo tomo mangu nengi lerwu sing duka cipta berbuti mandono raras ing ong ong dereng ngantos pariposa mimbal wacana kasaru geger njaba sampeyan alok yen tono priagung rawuh sinten ing kemparung prapta ing wonten ing padukan Karang Kadempel minggah madaning pendhapi padukan menika to warnani lancur-lancur Pandhawa kapandhekan Bambang Antaséna Raden Garwaca Raden Hanantarja Raden Abimanyu Raden Irawan miwah Raden Wisanggeni Akarya Cingak Kang Samya Mulat.
mendalon toto trapsilaniro. Ngacoma kena staniro kale. Astaniro kali pisan yen nganti koma gawe opronto yen ngandika magawe obronto lah kok ting geruduk. Tak kira kawula karang kadempel tole ndara daramu lancur-lancur Pandhawa padha rawuh tekan kene nala gareng. Waduh. Ndara wis sanggeni ndara Antasena ndara Abimanyu ndara Garukaca ndara Antarja tro padha rawuh mrene. Wah, gong iki lho. Iki lho rasa tresnani ndara-ndara ro bapak. Ndara wis sanggeni ndara Antarja ndara Garukaca ndara Abimanyu ndara Antarja tekan kene. Ketuane mesti ngarep Dewi ya, Truk. Heeh. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ha sing nggure dhewe kae diabek karo ngarep kuwi. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo grutu krana nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkulmu atos kuwi ora. Ku krungu, Gong. Ha krungu ora apa-apa. Wilujeng Den. Siwa Semar slamet tekaku. Bektiku katur ya, Wong. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bekti katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nala gareng slamet. Mangestunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, kele. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Yo. Tak tampa rek. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Gatotkaca, nulung garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng, nulung garing padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Ndara bisa ngeni bekti kula nggih, Den. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Petruk nggih. Ndara Antasena ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana nggih. Ndara Garukaca ya Petruk pangestuku Tampanana nggih. Ndara Abimanyu ya Petruk pangestuku Tampanana. Ndara Antarja ya Petruk pangestuku Tampanana. Gendi kowe, Gong? Ndara-ndara kula kula idem. Lho. Kok ming idem kakehan cangkem, Truk? Meman-meman sing nggo nyambut gawe terus e. Hawe iki rumah tamu swara kok dieman-eman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bukti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula sampa. Wis. Ngawur. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati? Siwa Semar. Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni wae. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndara? Sampeyan ngimpi napa, Ndara? Dek kapan den ngimpi? Mengko gek bareng kalih kula. Kowe ngimpi apa? Isin aja, Ndara. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora usah sok modho-modho ora. Ngimpi kok ora. Kakang Semar. Mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu Prapta ning Karang Kadempel sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni wae. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa?
wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar dadi kasunyatan. Ora kanthi kang nyono-nyono. Siwanaya Antaka lenggah ana ing pendopo padukuan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanghiwang rembulan wa. Weh, weh. Weh. Piye kowe? Semar mangku dek wulan. Us. Eh Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kana. Apa ya maksude? Mangku sanghiwang rembulan. Wo, krunguku kok mangku dek wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Ayo yang rembulan kok dek wulan ora. Monggo bareng tak caketi para putra kena dayaning sanghiwang rembulan. Wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Garwaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumune aku suwan ora ing Randu Gumbala nglumpuke kadang-kadangku pringgondani jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit suwan ngersaning Siwanaya Antaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwanaya Antaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwanaya Antaka kuwi duwe kekarepan. Anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesthi aku bakal sak biantu karo Siwanaya Antaka wae. Lah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petro. Lah nggih. Wong aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwanaya Antaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwanaya Antaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa rada abot. Monggo anak-anak kula, kula kongkon do ora sagu. Lho, nala Gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon. Mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatas dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi? Lah nek cara aku rasa anak-anak wae pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Ha wong aku ya urung muni ora sago kok Pak Ming aku ngandake nek sikilku kuwi balas bar asam murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nanti, Pak? Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ha to, Pak? Ora. Oh, asem. Ora kompak Semar karo aku, Pak. Plotroke katoke. Aja kok. Wong mbak lu bapak arep diplotroke katoke. Taboki bokonge manggel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Kurang ajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti, mengko aja anak-anakmu ingkang budal golek syarat wa, aku ingkang golek syarate supaya kalaksanan pambangunaning desa Siwanaya Antaka. Ah, lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro pustaka James Lima Sada, telu pusaka Mandura, loro cacahe Kiai Nenggala, Kiai Arugoro. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adi dum, rasa kuwatir. Aku rukuwe ning Durawati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa iku aji are kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi, lha witena. Mungsuhmu nek wani karo wong Durawati aman Setyaki lho. Aku ki ra wedi rumak cilik. Aku ki ra wedi, aku rasa-rasane ki ra wedi yo. Aku wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungakna, Truk. Truk, rungake. Wah, metenteng juan ora. Nggih, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki wedine karo Suwanto. Aku gamanmu ya apa? Weh, untuk wis ra ono kabeh. Tak mut. Mesti risi. Wih. Mengko didum. Lah terus sing ning Amarta? Sing ning Amarta kuwi dipasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para pemimpin Pandhawa. Sapa? Kakang Garwaca karo Abimanyu. Oh, Kakang Garwaca karo Kakang Abimanyu. Ho, iki rak anak emas. Kanggo suwan negara Amarta. Wo. Wo. Wo, ngono. Pandhawa lilih kabeh. Weh, lah cocok-cocok. Lah terus sing ning Mandura? Sing ning Mandura Kakang Antarja. Ora ana kancane. Ben dikancani Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Ning awake rada meriang e. Gong, ming ning Mandura kok. Weh, Mandura iki gawat e. Baladewa e, Truk.
nek nganti kosongan merono ajeng nyuwun ngamil nenggala kali Alugoro kepiye matane ra mrek nenggala disine dugang cangkemmu modar ora kowe kowe wae kono sing melu aku usia asikil ku asam urat kok garang wae lho lho iki tangane tikle mibrape kira sikile becik kon tekan mendroe manalarmu piye to nganu mawon kula usul ndara Antarjo piyambak mawon nggih den kendel lho nika tenan luwane didi dhewe wani nggih den nggih ya sa ora-orane ana kanca mongko kanca sing tak cocok iki mung kowe Bagong waduh wis ngrekos iki wis ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki lho ora melu wayangan ya ditakokke wong kowe iki termasuk favorit e hah termasuk favorit nggo ngilangi lumut kae kaporit favorit ngono lho ha iya wis rasa disilaki kudu saguh kudu saguh eh lah nek ngoten kula mung kari manut mawon ndara ing rikat lampahing rata tanpa ndara prateng sukuning arga ram kang tumingal ong ram kang lumingal dendeng saingga praja ong praptaning Begawan Durna tuwin patih Harya Sengkuni dumrajak tanpa laraban kadempel dayoe ndlidir kaya ngene. Nala gareng dalem, Pak. Sakwise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa ya, Truk? Aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna, kasepuan, Gong, kasepuan. Mayit. Lho. Mayit dengkulmu. Begawan Durna. Patih Sengkuni mau ketoke melu mlebu bareng karo anak-anak Pandhawa komplit ning kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong iki nang ngras tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik terus. Heeh. Wis ben dibagekke karo bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Eh penemban wilujeng. Ah, gandak blegujuk soal gembol sumarante sumarante. Ya ya Semar selamat tekaku. Pengestuku tampan ana ya Semar. Eh kula pundi nggo jimat.
Rembantuna bekti kula kunjuk. Nolak gareng tak tampa pangestu tamanana. Nun nggih, sangat anggen kalau muni dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya ya Petro tak tampa. Pangestu tamanana ya Petro. Nggih, wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestu tamanana ya Bagong. Nun nggih, sangat anggen kalau kok mboten nite kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih, ampun. Ngampunten lho ming nyuwun pirsa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya wing takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tek aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya ya tak tampa Cah Bagus. Eyang Durna slamet rawuh Eyang. Lho, iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku Tampanana. Eyang Penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku Tampanana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, radio ora permana nggo mlebu ning padukuan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku Tampanana, Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku Tampanana. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar kepura nyata. Pangestuku Tampanana Irawan. Inggih kanjeng yang kulung nyung bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih bekti kula kunjuk kanjeng yang. Tak tampa Janaka pangestuku Tampanana. Wah. Oh cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Dadi ora nek dinggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Iki kaya kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti ae slamet ta to. Oh ya, wah mulane kae poko camatane digandulke ning dodho kae. Dinai rante. Kae iku nek ora permana rusak apa-apa terus dipasang. Eh Penemban, enten apa? Rawuh wonten ning Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Prantaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para ponokawan. Dene ndungak engko loro, praptaku iki ora saka ngarepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Eh, nyumpena pancen kepara nyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa? Nalika semana, anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku, yen to pitung dina iki kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen. Nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja. Mongko nalika kowe lungguh, katon banget yen to kowe nembe mangku Sanghyang Rembulan. Nalika semana kowe paring dawuh kelawan anak Prabu Duryudana, sinuwun. Mongko kula aturi ngasta. Rembulan menika, Sanghyang Candra menika wonten negari Ngastina. Menika dados sarana tentrem, ayem, rukun lan saya nginggahaken derajat pangatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina. Tumule dawuh karo aku supaya sowan ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar. Ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Gur Ngastina lan kowe kudu iso jlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana, apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina. Merga tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ana ing pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh, ayo mangkat. Nek yen kowe ora saguh, sebabe apa? Mara gage kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak. Heeh. Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong ro Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono ngono. Alasane apa apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak iki amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Eh gamong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Wela. Ha iki ana nom-noman pendhang iki nggo ngapa? Ten pendhang iki. Gus. Kuwi kok karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Nanging kon jotosi Durna e. Sago nggih, Den.
Sing tetek ta. Rasa ora dirasa kepenak. Sagot andaran tasena. Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandani, nek tumrapaku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel wajibe dijotosi. Kusik, kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal mel, ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sumane Ngastina apa ora. Nek gelem ayo tak boyong, nek ora sebabe apa. Mung kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngopo? Mecah sirahe Bagong apa piye? Egong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur ning. Sang arep kok ora ngopo-ngopo diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut iki piye? Kok ya iya. Eh, sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Eh, tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nah, aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki. Lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkah ing Wang Mahanasa. Monggo syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembadan. Semar, pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela. Ming matur ngersanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun. Kawontenanipun ngados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ingkang mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Mung kowe cukup menawi rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon momong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli duit pira kaya monggo. Aja mung yutan, yen perlu miliar. Aja mung miliar, yen perlu triliun. Kowe kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa duit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo mbangun pendopo, iso nggo mbangun teras, kowe iso tuku kendaraan, manganmu sepentina ora ming sego jagung, ning beras raja lele. Nek kurang enak ya raja kutuk. Kowe kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh, Paton. Kowe gelem tedhak ana negara Ngastina, kowe gelem suwan ana Ngastina. Nanging nek ora gelem suwan ana negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku ngrudo peksa karo kowe? Eh, nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Henten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh belani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki mung putu-putuku, iki mung putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Bagawan Durna. Lah kok aku mung tok gegira karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa bakepne aku wis ana anak-anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudo mari peksa Nayantaka. Delora. Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metendeng, Pak. Ayo metendeng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metendeng keleke pas rai. Wis tak semprot. Ndandana. Loh, iki Bagong. Heeh. Arep ngopo kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Hah? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng mangkae pinten miliar? Pinten triliun? Saman tau wae Semar niku moto duwiten. Saman tau ngerti lho, Semar niku teng budi-budi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajen wae dikae dhek ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng riki niki lho. Nek perkara negeske impen kok Semar terus njaluk duit
miliar, 2 triliun ini anggapnya bapak kula ini mau tau duit itu apa ya? Ini bapak kula ini dua ini penemu dua ini jati diri orang gelem rawatan negara Ngastina niku sebabnya bapak ini dua kegayuan ini mereka membangun desa mongko syaratnya angel, syaratnya kudu digayo nek bapak ini gak ke desanya teng negara Ngastina terus bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane ampek. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna, bolone Durna, bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nun ngapunten niki lagi serius sampung di ampun dikisro omongan kula. Halo. Terus sampean kok dadi nek panjenengan kok ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe tak rudha paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anu anak-anak Pandhawa kowe wedi karo aku, apa meneh mung bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngaten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sampeyanake dhewe. Nek sampean ngendika sampeyanake dhewe ngrekoso urip sampean teng negok teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngopo? Kula mewakili bapak, bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampean niku mergo kula wani penemban. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergo nek kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kon do bali. Ijen padha ijen karo sampean. Nganti sampean iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi sapisan rapi ndu mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Kuwi apa itu? Mbok wis kemundura kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok bener kok goblok piye. Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek nang omong. Kene iki ya karo mikir padhake. Terus kok bar limbukan kilang kilong arep ngopo iki? Wah, antene dijaluk nes dite. Ha iya. Iku mulo digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padhake ora kok ganggong-ganggong. Lah nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedani apamu? Bagong, gandeng aku tak gombongok wis cereng-cerengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa, ora bakal wedi ayo. Ayo. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana, Pak. Sak ngerti ku mung sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani e. Ayo tandangi. Heh, wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya aku tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kuwi arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to. Bantu karo bapakmu ora mbelani. Lah saiki nak pancen bantu niku sampeyan kudu sagung ngundurke Kurawa. Kusik. Aku bantu le mbangun lho, ora ana bantu perkara liyane. Siar wae ra. Nek Siwa Semar bangun desa aku bantu. Nek perkara liyane kon mundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara ro pepundenku Kurawa. Ya ya ora masalah wong aku ya ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya majuran kuwi. Kaya inspektur rasane. Ndara Antasena. Apa, Gom? Sampeyan bantu kali Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu le mbangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut.
aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Lah terus fungsine kula nantang Durna niku mau? Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang, wani nandangi. Ya, ya ora masalah. Oke, oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara gadut kaca. Iye. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng kawah Candra Dimuka. Iya. Niku asline sing ngentutke ming kula. Petruk ora wani tekan kawah, ba. Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar? Semar niku kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Garwa kaca jedhul saka kawah niku ming kula. Apa biyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Kamarta. Karang Kademel niku ke bawah keperintah negari pundi? Namarta. Karang Kademel ajeng diserang para Kurawa. Sampean pripun sebagai satriya? Mesthine aku ngayomi. Mesthine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kademel sapa? Kula ali bapak ali Petruk ali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garuk Kaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta ya durung rampung-rampung babagi perkara Karang Kademel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Diar. Dongaku kabul. Eh donga apa ya, Truk? Asem e. Ndara Antarjo? Piye? Saman nggih mboten kurang nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok cok bloko banget ta iki? Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, Pak. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Opo, Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mung iso bantu 150, Pak. Kok tekan dhuwit ta iki? Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbilani nek aku mbilani mesti aku dijuthak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Juga kaya ngono ya. Bengi iki ora ana sing mbantu karo Bagong, Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isin aku mundur, Pak. Terus? Aku njaluk pamit ya, Pak. Arene ndi? Metuke Kurawa, alakonane dhewe. Pak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak. Kok njewek-njewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek nggo omong sero lara e, Pak. Menjawab aja, Pak. Yo, sing hati-hati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendem ning taman makam pahlawan. Njuk, batine apa? Mati wis ora iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Yo, sing hati-hati. Petro, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah, aku mati lho, Truk. Ya mati yo mati yo, mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelengmu ra jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki mentok rasake dhewe. Reng, apa? Nah, aku mati. Aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlas kegong. Edan, Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh, dadi kaya ngene kene, Pak. Nyun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajing. Engkang sagung ngendharat karo Esak Kurawa menyang Jawa. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggo liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem.
kok marahi bubarke pitik. Tru, mbok ora ngene to, Tru. Aku bantunen. Gong. Ngapa kowe ngejak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani kowe. Ora usah kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang karo kanca. Ya, Kang. Ya. Karo Kakang Anturjo. Ya, Kang. Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya, Nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem iki dhewe beda aku. Tak plotroke karo aku. Aja, aja. Mundur ngono. Ah, mangkel aku wis ora tapan lho. Mangkel aku nek carane ngono gronaga aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem iki. Tes tur, Den. Yo tenan. Oh, asem iki. Ah. Niki mbantu ora? Ah, mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah. Ih, kowe aduh. Kok tak pecandasmu lho, weh. Kok ndugang barang gemes aku. Langsung tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak, gak metu njaba enggak. Saman metu njaba metu njero. Ya ayo nek ngono metu njaba. Karo aku, bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah, tak totoki ndase Bagong omongane. Kowe ngopo? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh! Petok. Ya jenis, aku sengit kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kaya porno kaya susune mencetat ngono kae. Kuwi sing biasa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ana wis sengit aku. Nggih, Den, nggih? Iya. Napa to, Kak? Iya. Ndara Bimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Kanca? Iya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Antarjo? Iya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garwaca, Kakang Antarjo, mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong rek. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya. Tengok nang kene, Gong. Hah? Ndoro-ndoro sedo metu kok kowe tengok nang kene. Aku sing ndek kewajibane, Reng. Kewajiban apa? Wis kewajiban mikir engko bar perang adegane apa? Oh iya. Ya wis nek ngono ya dipikir sik. Heeh. Aku kok tak ora metu sik ya. Ya men perang sik. Heeh. Ya Pak ya tak tutke ya, Pak. Nang endi? Manut. Sing sarean ngene endi? Weh. Kok tak pecah sirahmu lho kowe. Aku iki senengane nek kan ya. Masuk ke dalam simbok wis olah-olah. Iya, iya. Seafood. Iya, iya. Kerang, ora doyan kowe kerang apa ta, Pak? Ora iso lengon cek itu kowe. Hah.
ora perkara ora iso ngonceki, nggo mamah ki wis ora iso. Cangkeme ganti. Wedhus ora. Kerang ra doyan. Kowe iki disuguh apa-apa ora tau gelem rapi. Seafood ra doyan. Sate kowe ya ora tedas. Aku ki senengane ndok setengah mateng. Kowe ya ngenteni sesuk-esuk. Ora antil mudar lho, Gong. Nah aku sok setengah mateng terus, Pak. Ndok pitikku maksudnya. Engko tak gaweke ya, Pak, gak ana sayang karo kowe. Ayo mlebu iki selak. Blandang wektune ayo gek. Bojone Bagong iki kon limbukan karo bojone Garing. Men padha nglipur sang Garing para lenggah. Sangu gendeng apa, Pak? Sak karepmu sing gampang-gampang wae. Pripun Kakang Duna? Lah kok dadi sampeyan nyelingker. Ora melu sowan wonten ing Karang Kadempel. Nggih, kula merga weruh anak-anak Pandhawa niku ati kula ora penak. Sarsir-sarsir. Mula tumuli kula luwung medal saking Karang Kadempel. Pripun Kakang Duna entuk gawe napa mboten? Pancen Boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Lah terus. Enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu jaba ning pancen bocah ora gelem metu jaba. Niki kula ngerti. Nek Bagong niku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus. Ampun nganti napa gegayuhan anak Prabu Dirudana menika gagar wigar. Ngaten. Lajeng. Dikatapake para sata Kurawa. Nggih, ngestakaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa dari Palang kudu disingkirake liwate. Nggih, dursasana lho. Wis kowe wis krungu ngendikaning Kakang Mremban Duna nggih, lha separeipun. Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang jejer sapa ing palange karepe Kakang Durung Limboyong nglawan Semar. Singkirna ya dursasana. Nggih, ngestaken dawuh, Pak. Ayo ora ketang klungsu-klungsu nek melu do padha budal. Ih, sewu kula diraken Kakang Mas Moha, Mas kula diraken. Curit kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar ngong kebabaknya munggu ngaloko Antasena Pak De Surtayu ya lalu tadi kau ingin ngaglah kau ingin dalan monggo sing ngendhetake Begawan Durna yen to Bagong ingkang wani nentulani rembuking bapa Mremban Sukalima. Bagong pasrah karo aku Pakde. Perkara tentreming Karang Kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa. Nek Pakde Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar
aku sing ora ngeparengake lan aku sing ora ngikhlasake. Mergo kakane Semar lagi duwe kegayuhan yo ki bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula saiki Pakdhe kundur. Lho, bali wi. Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pakdhe arep nekat ora wirawir antas malam-malam bakal tak putung yo. Wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning yo ngapura lho Pakdhe nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para pundhen soto Kurawa. Ora san dadak duwe rasa ewu, pekewu. Ayo. Gage bubarno para soto Kurawa. Nyuwun pangapura nek aku kurang tata krama karo Pakdhe Pakdheku Kurawa. Dasar para nyoto Siwa Hartomarmo
boten purun kundur kula ing badhe nguduraken kula wah lakon pecah dadamu monggo diwejajal mati wah pecah dadamu wah Pak Di Durmo Gati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak penehake. Kelakon mati dening aku. Ayo. Ngejawopo tak wujuti. Wah, lah pancet bocah. Ula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku dening tanganmu. Melocat sira. Oh, tibano mati ae. Eh. Dale. Wedan. Tanganku kejo-kejo wonten, Jo. Dial we. Wah. Aduh. Wah. Wah. Wedan. Mundur man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar. Menawi kula kalian paman tetep badhe maju, menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten korban. Kula semanggaken. Kese-kese, Sertayu wonten dawuh. Mungsamu sapa? Antasena man. Weh, lah ora pati nduga mana. Tenan ta wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula man. Mungsuhmu sapa Kartamarma? Anak kula Pringgondani Gatut Kaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sambluki sirah kula man. Kula semanggaken. Dheweke iso mabur, ora iso mabur, li temandang sak pinake dhewe. Sikile nendang ngiwa nengen, nendang nengen, ngiwa nengen, ngiwa nengen. Ha iya, karang ya trampil kok gatel nggih. Wah. Durma Gati perang. Pelang man. Mm-mm. Temu sapa? Wangsareja. Sapa? Wangsareja. Wangsareja iki anake Werku Dara cek mbarep. Antarja. Wah, Antarja. Heeh. Kula antem dadane gak popo. Weh. Barang dheweke klido. Heeh. Kula di anuk pidak cikil kula. Apa? Di pidak cikil kula man. Nyet nyonten disikut cangkem kula cucit. Hmm. Barang niku dheweke le temandang ngeceban, ngeceban. Ngenteni ing tangan siji ngene. Kula maju sikut cangkem kula cil. Secandak sira kula jegloke nganu dengkul ngene, dengkleng-kleng diwalik kayang cengeli ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mriki, mang mriki. Jamban dadi kula dadi Antarja. Kira-kira iso aku mrakteke. Belo apal man. Jaman maju, jaman maju, hop, ngandani lo joloke. Maju mulai, sikut cangkeme. Jis, ngandan. Terus tangan ini ngandani kiset, ngandani ki, terus tampani tangan gini, jegloke, serah ini jegloke dengkul. Blok, blok, blok. Terus gondono, diwalik,
antil cengeli. Oh, ngono to ping pindho. Oh. Disit ngene. Dis wale set ngene terus digandeni men. Gudung ngene. Kewan iki. Makne cilik kok terus dienggo praktek ora. Sak pinahe dipun cak madhi men. Ah iya. Sapa sing urung maju? Man. Hmm. Kok lajeng maju, Man? Ya, maju. Wani apa kowe? Wani. Mung suwe to, Man? Mung suwe akeh. Wedan. Sapa wae? Antarja Antasena Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana. Karo Panakawan. Wah, lata. Gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Heeh. Nenek iso Antasena Antarja gagah. Gatotkaca kuku kula dukumba kok malah montor to? Kula dukumba ndase. Anak Pandhawa pira-pira kula paten kabeh. Maju. Kuku. Kula terus mikir wae tantangane Dewan. Ya maju. Banter ya. Utus. Waduh. Kekena cagak anim. Sesekali iki ora bablas. Pokoke sak entuke korban. Gagah Gatotkaca ya gelem. Antarjaya gelem. Antaboga. Antasena ya gelem. Mama mati kabeh kowe. Dar. Gugur. Ketiban pusaka kula tembus gigir prap teng walikan. Cici traksi sing iso matani Antasena. Pengumuman. Cici traksi iso matani Antasena. Antasena almarhum kena pusakaku. Pengumuman, mama, sesengkuni budak, mama mangrungake, Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum. Mudar
malah sembodo karo ling gleleng. Cit. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek onggatekke. Bung dua sikur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono. Mememan. Hmm. Sa-sa-sa-sa sampean weruh. Sa-sa sampean weruh. Kuku kula mateng. Maju. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng gegendewa. Heeh. Pusaka kula mbat-mbat. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Keset kaya silet. Tatet. Tatet. Cul. Kekena dadane Antasena. Oh, kula joget seneng banget. Nantu-nantu-nantu-nantu jeng-jeng. Ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantu-nantu-nantu tak bawa kula kula seneng sampean sampean kula kula bunga-bunga krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kuku kula bali. Heeh. Niku tangane Antasena codap. Nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebabe? Ra urung mati. Ha iya. Jojo kanggo jemparing trai kula kan jliar. Kula kejek-kejek. Jeneng lu candane kula jreng-jreng-jreng-jreng dumbulke sabetke sakayake prol. Tiba teng son kontrol. Oh. Apa? Son kontrol. Heeh. Terus teteteng riki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Burung kuwi nek nganti ketemu ponokawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta. Aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo mala ikan. Nek wani karo Antasena. Aku ra iso omong kowe ayo mundur kok kowe dadak maju cah goblok. Mana ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya kemeden? Di. Di. Madhep rene. Waduh. Terus ke ora? Ora wis wis. Kok kowe ngawur. Ngawur piye? Sesuk sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek aku arek ngantemi karo aku arek nyocoki panahku nggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Lah panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedar to kaya kena. Tak kempet. Edan. Edan ran. Aku iki goblok-gobloke wong. Ameng dikempet kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumahku kaya rasane padha e. Soso nenek ngombe tidak mendelek-mendelek. Saedan. Pak Diku Kurawa ini janjane lucu-lucu lho. Mengko pakar tine aku ra seneng. Aku seneng pakar tine lho tak uripin neng kasatrian tak gue hiburan saben dino. Apa pada kayak ngon-ngon? Paling itu jajalan atau lah? Kok metune harapani po? Loh, lu menggenake. Ora arep wani ngong apa mana? Karo Antasena wani demen modar apa? Ha iya ta? Wis kono mundur. Mundur. Bali. Patih Sengkuning ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Patih Sengkuning ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak kesewa. Waduh. Guayane kaya cah enom tak tesik. Kaya tak bali. Sapa nek ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat tiban cuda maneh dadi apa ibaratnya.
Eyang Durna nggawa cundha manik. Ngamuk punggung sura tamtuhane Rebaya Nirwikara. Tak pasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing metuke ndak engko malah katriwandan. Kula aturi seminggah, Ndara, mang seminggir. Durna kula balekke teng Soko Lima ndak dadi maksiat. Koten Prayitna Semuriris Semuriris eka balik titi yoni gondo yoni Trisunya Purnomo sasi gilar-gilaran ing tengah latar pun katon padang kahanan karang kadempel ya kek lan iki kula njaluk kesaguhan sing pun menate mangendikake sing endi sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggih kula bangun karang kadempel ya nek pancen ngono aku njaluk pamit aku tak nganti adiku Wisanggeni sowan Siwa Dwarawati nembung Sekar Cangkok Wijayamulya nggih menika malah prayogi Siwa Semaraku nyuwun pamit tak nganti adikku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngawarta nyuwun pustaka jamu Semyang Jimat Lima Sudha. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka Kyai Nenggala lan Alugoro. Matur nuwun. Nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel, ning nek wonten apa-napane sampeyan kudu isa gawe cara aja nganti gawe kapitunane ingkang Rama sedayanipun. Neng sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Njaluk pangestu ya, Kek. Nggih ngatos-atos. Siwa Semar nyuwun pangestu. Nggih, Den. Ya, Siwa Semar nyuwun pangestu. Muga-muga kesenggatan penjongko kula, Ndara. Yeah.
aku aduh jawa tokung kang amurwa kupi kupi keparengmu kata wengan sumo ing tias katu hita Thank you.
liimut kabiyataning rojit rem remeng dri yo ma nawo kakuwenging bang wiseso ku nimang semono mati luwi ono sasmintan ingsun jagat wasisan ingu bodoro Setyaki wonten timbalan Kakang Pati Udawa wonten timbalan diweji prayu gak nunggu niro ngadep sawetara iki ora pangling kayana sowane anakku lanang drep silo geni lawan anakku nanang ngrandu gumbolo wis anggeni padha rajo sak praptamu nggir pinayungane kami dadan po aku ngaturke begitu katur ya wo ya cah bagus ndak tompo ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat Antasena ora harjo cah bagus slamet tekan aku Pak Di aku ngaturke begitu katur ya Pak Di ya ya Antasena ndak tompo ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat kulub atmajaku sakarone apa to ingin dadi tarunane dene sira sowan mongko tanpa timbalan apa ana wigati apa ana perlu saka pepundhenmu Pandhawa ingkang sira aturake kalawan wakmu Indrawati sepisan ngaturake bekti katur ya wa ya misanggeni tak tampa dene dungkap ing ngangka loro prataku ning negara Indrawati sowan kersane Kanjengku Indrawati mau sayekti ora kok para Pandhawa ingkang utusan nanging aku pancen diutus nanging dudu pepundhen Pandhawa ora ana li kejaba mung Siwa Semar Badranaya. Lho, Kakang Semar, iya wa. Lah wigatine apa? Dene Kakang Semar utusan lawan Ratmajaku sakarone marata gage matura ingkang tetela. Ngene ya wa. Nalika semana aku kuwi ngimpi. Jroning pasemenan mau aku karo Kakang utawa Siwa Semar Badranaya mangku Sang Hyang Candra sumarat cahyane. Nanging ora mblerengi. Wekasan sapa ing cedhak lawan Kyai Semar dadi kedunungan sorot ing mapan ning anggane sapa wae ing cedhak lawan Kakang Semar. Ngono nggir. Iya. Tumuli aku nganti lawan putra-putra Pandhawa sak petara sowan marang Karang Kadempel nanjake marang Kakang Semar Badranaya utawa Siwa Semar apa to sababe lan werdine impen mau? Lah kok jemel Ndara Dasih impen ingkang tak lakoni wa ketitik Siwa Semar Badranaya bakal duwe gawe ila dalah Kakang Semar bakal duwe gawe iya wa lah duwe gawe apa nggir wis anggeni ora kok duwe gawe tekese pribadining Siwa Nayantaka dhewe nanging Siwa Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun desa Karang Kadempel tumuli aku nglawan para putra sago sak biantu kelawan Siwa Badranaya jernyatane Siwa Semar gedhe lelabuhane tumrap ing para putra lan pepundhen Pandhawa mula ora ana ilang yen to aku kelawan para putra kabeh bebantu marang botripoting Siwa Nayantaka ya wis anggene kuwi bagus kuwi apik lan becik awakmu Indrawati rumaja nanging nalika semana Siwa Nayantaka tumuli paring dawuh bakal kelakon penjangkane ya kuwi nggone bakal mbangun desa Karang Kadempel nanging ana syarat srana ingkang kudu dilakoni dening Siwa Nayantaka tanana ya kejaba mung Karang Kadempel ora ketang amung kula ngedheping paningal kudu linenggan pusaka Ndarawati ya kuwi Sekar Wijaya Mulya mula wa gandheng para putra ingkang pandegan anakmu drep sila geni iki wis saguh bantu marang Siwa Nayantaka tumuli aku tinuding mbudidaya sarta matur kalang kendhane Ndarawati
muga kepareng nggalih. Aku nyuwun Sekar Wijaya Kesuma bakal tak boyong marang Kraka Dempel. Mengko yen wis rampung gone Siwanayanta kambangun desa, tak kondurake marang Negara Ndarawati. Siwa Ndarawati, Siwa Prabu Kresna. Ing Duka yayasine pecaca bang mawingo wanges kumejot padoning latri netra kocak ngondarandir. Oh, wis anggeni. Ana dawuhmu apa wa? Ya bener. Kakang Semar kuwi pancen pengayomaning para Pandhawa, Kakang Semar kuwi pancen ingkang ngomong anak-anak Pandhawa. Mula ora jenengane yen to wis anggeni tumuli anyagui dituwangkon dening Kakang Semar supaya nyuwun ngambil pustaka Jamus utawa nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Nanging kowe kudu eling, Gir. Semar kuwi namung derajate ngaceplik, Semar kuwi mung pono kawan. Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi kebangetan nggone ngasorake marang Ratu Ndarawati? Apa dianggep Sekar Wijaya Mulya kuwi wujude pusaka ingkang loro saudon telu saurupan? Tegese dudu pusaka ingkang ampuh. Lah kok dadi ngatasi ping pengin bangun desa wae dadak nganggo dirawuhi pusaka Ndarawati kuwi Sekar Wijaya Mulya. Monggo Sekar Wijaya Mulya kuwi ora kena pisah lawan Pak Ming Ndarawati. Mula saiki yo nggir kowe tak utus baliya sowano marang Kakang Semar yen to Sekar Wijaya Mulya ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Lan matura babar pisan yen to aku uga ora bakal ngaturake Sekar Wijaya Mulya. Mula Kang Sangga kuwi sanggeni aja gawe geger mbebutek banyu bening kanan Negara Ndarawati. Yen sira kulup atmajaku isih ngabekti karo wong tuwa, mesti napa kang dadi dawuhing wong tuwa ing Ndarawati iki sira anakku ndelep sila geni, mesti mastuhu dawuhing wong tuwa. Mula Kang Sangga kuwi sanggeni matura marang Kakang Semar golek srana liyane wae, sak liyane Sekar Wijaya Mulya. Yen nganti wani Kakang Semar kuwi nyuwun ngambil Sekar Wijaya Mulya, mongko derajate ora padha karo Ratu Ndarawati. Ateges Kakang Semar kuwi wis modho sarta wis ngasorake marang derajating Nating Ndarawati. Aku ing ora trima perkara iki wis anggene. Nuwun sewu ya, Dik. Gandeng iki mau wis didum adil sing rembugan Wisanggeni ning nek ana dukaning Siwa Ndarawati sing nanggung Antasena. Mula gandeng sampeyan wis paring pangandikan sing akeh-akeh. Aku ngugemi ngendikaning Siwa Ndarawati. Ning nuwun sewu, sithik wae aku tak matur marang panjenengane, muga-muga aturku iki dadi pangolahing penggalih Siwa Ndarawati nggone gelar lan gulung atur Antasena. Antasena karep matur apa? Ngene, Dik. Perkara sampeyan kok nek ke Semar ki wong derajate ngaceplik, Semar ki mung wong loro saurudon telu saurupan, mung pono kawan, wong sak jagat wis padha prisa. Ning wong sak jagat ki ya padha ngerti yen to Semar kuwi pamomong agung tegese Siwanayanta kok arep derajate ngaceplik nanging kae diwonge Jawanta. Lan aku ngerti. Pandhawa bapak-bapakku wong tuwa aku ki tanpa sumanding kelawan Siwanayanta kok tangeh derajate iso mumbul. Tangeh kanugrahan sing tumanduk marang para Pandhawa kaya ingkang wis dilakoni dina iki. Mula gandeng pangandikane Pak Bing sadhe ngias karo Siwanayanta, aku sing ora trima. Lho, Antasena. Lah kok dadi ngawu gawar ucapmu kowe matur yen to ora trima, yen kowe ora trima karo Nata Ndarawati, kowe arep ora trima piye? Pakde gelem ngambil mari ngambil Sekar Wijaya Mulya apa ora? Yen aku ora gelem. Tegese Pakde ora tresna karo Siwanayanta. Aku tresna karo Kakang Semar ning takon mulat karo kahanane. Nek Pakde ora maringake saiki ngene wae. Gandhengake gunung sing tanpa guna. Nek kira-kira sampeyan tak tontong, tak tantang jotosan piye? Lho. Kowe aja edan lho kowe. Aku ki wakmu, aku ora peduli. Mergo aku sago karo Siwanayanta. Nek nganti aku bali tekan Karang Kadempel ditagih karo kakekne Semar, endi Ndara Antasena? Sekar Wijaya Mulya aku ora iso ngaturake isinku tanpa upama. Mula tinimbang aku isin, isin karo mati itu marap Antasena, aku luwung milih mati. Dadi upama aku tak nantang karo sampean aku kalah, aku ora apa-apa. Tekaning pati tak lakoni nggonku rabuh karo kakekne Semar.
wilah edan iki ora edan iki tenanan. Lah kok dadi kaya ngono ucapmu? Mula, yang ngono kok jeneng anak ingkang ora ngabekti karo wong tuwa, aku ngabekti karo sampeyan. Nek sampeyan ngregani karo kakene Semar. Nek sampeyan ora ngregani karo kakene Semar, gue pitau aku ngabekti karo Noto Darawati. Ingin dados senopati wonten negari Darawati menika kula. Menawi jenengan anggen Antasena menika badhe nantang dhateng sinuwun Prabu Darawati, padha karo sampeyan niku wis ngasorke derajate senopati Darawati ingkang pamanipun Setyaki Bagus. Wis ngene iki malah dadi geger tak lakoni sisan. Siwadawa melu ora? Wah mboten, Nger. Pun kula kantun ngaton ki mawon melu-melu malah ngrekoso. Nanti papane pun enter kadadean Mak Cilik. Medal Jawi kene. Yo, tak lakoni nami musuh Mak Cilik. Kemanen Kang nek kaya ngono kuwi. Lah piye? Lah kok dadi iki malah dadi gegeran iki piye? Paman Setyaki iki pepunden. Lah kok dadi tok tantang metu njaba? Ha jengkel aku kowe iki omongan ora rampung-rampung kok. Aku nek omongan ora rampung-rampung iki rasane kaya gemes kae lho. Wis ngene iki siji-sijine cara supaya aku iso mboyong Sekar Wijayamulya. Lah iki mengko nek nganti Siwa Darawati iki wadul karo bapakmu coba. Perkudara Antasena wani karo aku gawe rusak Darawati wani karo amane garba ruji. Wah, ora usah ditiroke. Wagu ngiroke. Antasena idak-idak upamane ngono piye yo? Ora kriwikan dadi grojokan gogyo dadi angsan to. Lah terus piye aku nanut kowe? Kowe meneng wae. Sekar jamu kusuma tak colonge jarane. Wis manut aku. Dadi kaya ngene iki tak dadekke Mak Cilik. Nggih. Arep sampeyan iku kondang tidaya ning Setyaki ning Senopati ora wedi karo sapa wae. Aulung tekaning pati yen to nganti Setyaki ora iso mbelani negara Darawati. Bagus. Semono kok aku, Pak Mak Cilik. Aku luwung tekaning pati nek aku ora iso mbelani karo Semar. Ngono wae. Weneh ki ora Sekar Wijayamulya. Ora mbok wenehke dijajal. Mumpung durung ana critane Setyaki gelut karo Antasena, men disekseni wong manding. Ayo. Menang endi Setyaki karo Antasena? Gene margane kuwi tangga tak ayoni. Setyaki, Setyaki aja kaya bocah cilik. Orang ngawur to. Setyaki iki wong tuwa. Inggih. Nanging kula ngreksa dhateng asma panjenengan. Ning kudune ora nuruti marang mubal babalik nepsu kaya ngono. Antasena ya ngono wae. Lah kowe iki mbelani Semar iki kowe iki entuk apa to tak takon aku. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Darawati? Hm? Nganti tok labu kowe wani karo makmu cilik garba ruji, kowe entuk apa sebab aku tak takon karo kowe. Iki kok nek nganti gegeran upama Antasena gelut karo Setyaki nek nganti Werkudara ngerti mesti mbelani anake. Kowe engko diajar karo Werkudara. Kowe ora